ngalela pinarbawing Surya Ratri sinawung gitaning Brahmana kang ngamadaning sih. Ketinggal kilurah Petruk lungguh tetenguk sinambi nyekar rujak jeruk dol dinuku pedhuk nrandang ngentang-entang mbokne tole tak kandhani
rasane rasane ati rasane sesuai ana dipilih mas janji kompen aja lalu pamit supaya kaget sajae balik ngaji pagi kula nuwun kula nuwun Petruk Medyun Jalan Perintis ingkang sowan gendara ayat lakon sowan ana luara karo anakku lanang betek-beteke mulang anak ngajari anak nyuwun gowing samudra pangsami dumateng para rawuh sedaya tuwin dumateng para pamriksa sedaya menawi maksih kirang kathah lepatipun anak kula nyuwun ingkang nyuwunaken gowing samudra pangsami mugi-mugi anggenipun nyugata anak kula lanang Danang Danardana wonten ing luara mriki saged maranani penggalih lugune kula niku namung banjeri nyulihi awet nek sik bocah ki nek arep omong ki rada kangelan ngono ki arep ajar omong ora kok terus mandek nang gone ilmu pedalangane tok ki ora kudu tetep sinau ambak sing digaya ngapa lan kepiye wae kaya bapakmu wis tuwek iki tetep sinau sebab ana paribasan di atas langit masih ada langit ngono kae wong kuwi nek wis puas karo karyanya medeni tenan kudu tetap sinau kudu tetap ngudi merga pangudi kuwi mesti ana uwohe ilmu kang mupangati nonen nono kerawitane Pak Yono ki leh ngancani aku ki wiwit tahun pinten niku Pak 2006 nggih kula wangsul ten Medyun dikancani kerawitane Pak Yono niki waduh napa ngudi laras napa nunggal laras jenenge nunggal laras nunggal kuwi tegese manunggal lha iki ketua rombongane iki karepe nglumpukke balung pisah lho padha dijak mangarti dijak nyambut gawe penak-penake iki urip dadi seniman kok teko kon seneng teko dingoni munggah kon seneng-seneng bareng mulih terus dibayar. Formalipun Petruk sowan mriki niki lugunipun namung ngraketaken paseduluran ing antawisipun Medyun Jalan Perintis kalih desa Ngluwara ngriki. Kula ngriki mboten pados napa-napa namung pados paseduluran. Kula sak kancane iku pun gadhahe komitmen antarane dhuwit karo dulur tetep dibotke. Sik ta. Dhuwit karo dulur tetep dibotke. Dulur kok dhuwit. Dulur sing ngekeki dhuwit. Nggih mboten Bu?
Nah, dene nang guyu mawon nanggap, Bu. Lho kok ngeten? Ampun ngeten. Jan. Lek nyenengke ki piye tapi ayo kene iki? Kiwa kotak ibu-ibu gatekke wit sore lho. Mergo ngapa? Aku ngarep wis matur iki acarane kuwi ya sing kagungan kersa ki lugune warga luwara, dusun luwara 1 karo 2 ke mau. Dadi ya nggone nimbali Petruk terus gamelan komplit yoga sinden terus disabiyantu sound system sing hebate kaya ngene lho. Kuwi ya mung arep dienggo nglipur manah. Mugi-mugi sasampunipun ringgitan ing ratri kalenggan menika warga luwara sing dadi tani panene ndrebala amin Allahumma sing dadi pegawai negeri ya ndang munggah pangkate amin Allahumma sing nyambut gawe dadi tukang tambal muga-muga akeh ban bledos. Umpama bledose dudu warga kene. Jan seneng kok ora kaya bengi iki, ora krasa wis setengah loro lho, penake kaya ngene ta. Yen ati seneng ki kaya ngene iki. Ati seneng dasare disengkuyung kanca sing griyak. Iki lugune tata gelar kuwi tata lair ki mayang ning asine ki reoni. Suwi ra petuk karo guruwe Pak Yono. Terus dikancani dulurku lanang sing asli saka Sragen, Ki Marwanto. Jaman biyen iki urung ana penjaipong ya piyai siji kuwi. Wis dandane no jaman biyen, jaman SMKI biyen nganggo blangkon sliwir kaya almarhum Ki Intus Susmono kae. Ngendange wis nganggo setik. Tok putu, tok tak tok putu. Ngono wis kelakon ping rabi ping 3. Nyewat kedap tasma aku nyewat sendang biru sing nunggoni ya ijih piye ya nduk ha hanya janji selendang biru
Nek kersa warga luara ya melok kur. Nek kersa lho iki. Selendang ya. Ji, ana lu. Ya. Waduh. Ana sing iru. Monggo. Tetapana janjimu selendang biru. Kadang Tresna aku nyawang selendang biru. Tengane masuk wonten kasih ane ngaku kebaya umurane. Esolae esok misalane kami bingung. Nyata kajunane Jan enak ya Mas. iya no. Nano inani ong. Ya. Anakku wedok wis kaya gelem kaya ngono. Selendang biru, selendang biru, hamung ngenaki hati. Nora tekan Noratakan batin setiamu. Oh. Kanca-kanca pesinden nganggo swara gedhe. Selendang biru. Ya. Wong papat ngakelne kabeh. Si, ana lu ya. Selendang biru. Jan kaya ndruwo suarane. Dari sagem luduk. Iki nek cara gane Mbah Sandirana iki yo Mbah. Sikon lele. Enak, dintekke nak. Tetapana janjimu selendang biru. Ganteng. Selamat pagi Mas Gareng. Wah, selamat pagi, Truk. Nak ya selamat to Mas Gareng. Wah, selamat no. Selamat tur sehat deh. Wong ki sing daku sehat. Iya sehat katek sikile ora gejing ya. Deh. Gareng anak sikile waras ngene sih ora ya. Aku ora iso gede delok kiling gintak gitu. Pancen bener kandhane Mas Gareng kuwi. Sing penting kuwi sehat. Sehat to ning ya kudu waras lho, Tru. Lho. Lah kok iso? Buluh-buluh jare sehat, ya ta? Buluh-buluh jare sehat. Nek kene nggon kene iki ora waras. Kuwi ora ngisin-ngisini. Ora kelamben kotar katur turun dalan ngene ora ya. Membikin malu. Ya ora to lele.
Duh. Kowe iki senengamu kok rembukan iki lho nganggo iki. Rembukan kok nganggo iki. Piye kowe? Bangsa garenge nyeloto wae. Rembuke kok nyelekit kuping. Ya ora, Gong. Sing dikandhake Mas Gareng ku ya bener. Nek wis dikandhake sehat ku ya sehat lahir batin. Sing disuwun marang Gusti sing nyipta jagat, awake dhewe kuwi tansah pinaringan sehat lahir batin, bejo donya, bejo ngakhirat lho ngono. Pedro bareng mayang tunggoni mara tuwane sajak le semangat. Walah betek-beteke ngancani anake lanang kok Gong. Arep gedean ora? Ora. Gedean ki arep ngopo? Sing baku ki ngene lho Mas Gareng. Awake dhewe iki ning kene iki nderek ndedonga. Sakpungkure awake dhewe iki engko desa Luwara ki tansah pinaringan bagya mulya ayem tentrem dadi desa sing babatun penyibatun warubu babur Allahumma amin. Ya kuwi. Wah iya Gong. Tur menehe mawantu-wantu tak aturake gongeng manuwun marang panjenengane Bapak Ivan Rifai sebagai kepala desa sing wis ngadani wujuding bersih desa ing ratri kalenggahan iki. Lah iya. Mangga kene-kene bersih desa komplit iki, Dres. Komplete piye? Ya kan ya bengi dadi iki sik nuhani tradisine tenan ngene lho, Dres. Wah iya no. Ya. Saiki wis jame seneng-seneng. Ya. Iki diwiwiti saka genti Nduk Reva ya. Nduk Reva. Nggih, Pak. Nggih, sakniki tetembangan. Sing gayeng-gayengan langgam pareng jineman nggih pareng nggih. Ya coba kaya ngapa jajal aku tak orang ngarani. Ya. Napa Nduk Reva? Jineman mari kangen. Jineman mari kangen. Nah. Ya ngono iki usia boleh muda ning pangudi tetep. Ngono. Ora kok sing diudi iki sing nggon apa ki mung sing hot-hot tok ki ora. Lah iya. Nek bocah sing pinter ngono kuwi. Ya. Nggih, kula sakniki mboten saged sing alah keri-keri niku mboten saged keri, Pak. Sing lagu-lagu terbaru niku kan sakniki ngangge alah keri-keri ngoten, Pak. Lah kula mboten saged e, Pak, keri-keri ngoten niku. Kita ki jarang perkara. Mboten. Aku lho tak elus-elus lho iku mayang ki aku ki moh. Karep lak sogok keri-keri ngono ta. Wis. Saged keri, Pak, kula. Wis aja, Nduk. Wong senggaan ki pirang-pirang lho kok. Lah arep keri, arep molet, arep bongkok. Aku ki asline. Ya. Ya kok kaya kene senggaan. Ora kok aku fanatik ki ora. Lho. Nah. Lalu lintas mongso. Halo mongso lintas. Duh. Ya. Ya Dek. Pandu seneng era nek ngene iki. Ya. Lalu
murid Mbah Jami kaya. Ya kudu ngono. Taruna ngkuli bapak. Kowe ngerti gurumu kuwi? Mbah Jami iki mbiyen wae ontang-ontange ngawi kuwi. Tenan. Melok. Gone jamane Mbah Salam ya nderekke. Jamane kakangku Joko Klenteng ya nderekke. Almarhum Pak Tukul. Iya. Kowe kurang lahir kowe. Kurang eneng kowe. Ya. Kialek. Ya. Nan. Se. Lah. Nggih, Mas. Sabar. Sabar, nggih, Mak. Sabar. Menek, Pak ning wong. Se. Kowe marahe bar muni keri-keri ya. Dosa kowe. Wong bar muni. Wong bar aja ngono ning kene enek Aldi lho ning kene. Ke sapu kawate lho ke. Oh. Streaming lho, Pak niki. Lah iya aja muni ngono. Lho, kaya dulurku. Kabeh iki dulur. Ayo dak, balane dak. Lalu mangsa. Panu ngono bareng. Iki aku gak gurone ya, Nduk. Tak aturi prisa. Iki nggon kene iki rada kewek ngono apik. Nah. Dadi karaktere jineman iki oke kewek ngono iki. Saiki sing rangkepe iki ya. Sarakara. Ya. Ya. Sarakara anake
Terima kasih, Nduk Reva. Es. Umur sakmene sik iso jineman sing kaya ngene. Oh iya. Wis nilai plus. Ora kok ngapake ayang-ayang ngono ka. Kuwi ki ya apik, mergane nyuwun sewu. Seniman menika gesangipun berkembang. Ngaten. Neng nggih kedah nyuwun sewu sing lawas iki ya tetep diopeni. Ngono. Nek wis iso tradisine tak kira ngoyak sing modern iki tetep iso. Lah iya Ndra. Wong anane sing anyar ki mergo sing lawas. Lah iya. Ya. Ya saiki genti nduk. Sisa kok nganjuk. Ya, kok nganjuk. Nduk Wida. Ya. Cantiknya nganjuk. Nah. Nggih, sugeng enjing Pak Dalang. Nggih, sugeng enjing, Nduk. Nggih. Nggih. Nah, penake nek wayangane ngene iki. Wayangan warga bersih desa. Iki gawene sing duwe gawe iki desa ngene iki. Dadi ukurane iki sik enek sing mresani apa ora ngono. Nggih, leres niku. Heeh. Lah gawene desa nek wis enek sing mresani ya wis. Sampun. Heeh. Piye? Bae bingung arep kondur balik arep. Ya. Anu, apa ki? Nduk, siapa, Nduk? Wida. Wida kaki nganjuk. Apa, Nduk? Langgam bareng. Nggih. Jineman ya bareng. Kan nembe jineman. Oh, jineman. Mboten nembe jineman malih mboten ana apa. Loh, monggo kula niku ngeten. Mang nembang sing sampeyan niku yakin, sing sampeyan apa, nek sampeyan nembang niku sing mresahni, sing midhangetke saged tergopoh-gopoh. Ya, Pak. Yoni Baroto iki dhisik tapuk ya. Nggih, Pak Dalang nuwun sewu. Iki request warga sak bibaripun napa, Bang? Jineman gantos ngoten. Oke, napa? Napa, Pak? Oh, sak. Oh, ngene iki anu, Nduk. Nek wis goro-goro ngene iki. Nggih. Iki beda suasanane karo limbukan mah beda. Nggih. Ngene iki wis alam-alaman bareng terus tetembangan sing tegese iki ora kudu sing in saiki ya ora apa-apa. Lho, ngono. Nggih, kula nyuwun pelok mawon nggih, Pak. Pelok apa pelok barang, Nduk? Pelok anu napa niku? Pelok biasa. Pelok apa pelok barang maksudnya pelok biasa. Pelok 6, Pak. Benar. Napa ta, Nduk? Sambung wanci dalu. Oh, ada. Iki karyane sapa, Nduk? Ki Haji Supransun. Nggih. Menika mije saking Sanan Kulon Blitar. Nggih. Purworejo. Kula niku nggih klebu anake kula niku. Oh, nggih. Nggih. Oh, nggih mirip. Kula jaman semanten SMKI niku tilem kula ten mriku ya. Edo, Nggih. dibawani. Langsung mawon, Pak. Oh, langsung mawon. Nggih. Langsung saja. Langsung mawon. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya. Yang pundi, Mas? Ora. Ora ganggu aku ora ganggu. Ya. Sing gedhe Pak. Hey, oh, Mas
gelang. Wah. Ya. Ya. Enak kaya ngene. Nggih, wong bapake ngantos lir-lir. Nggih to, Pak? Nggih. Yes, wayangan itu enak ya ngene iki. Ah, Nggih. Apa kok nggih iki? Hah? Sing nggih ki apa? Lah pokoke disauri nggih ngoten. Kowe aja gregeti lho karo Kyai Sepuh bareng. Mindah Sik, sik, hop, hop. ayo tenan. Napa to, Pak? Kowe iki dilem karo Mas iki lho sing kateng iki lho. Ayu. Kowe jebule ya ayo tenan diamput kowe. Ya, bareng Dok. Ya, ya, iya. Mindah kaya Terus didanduke slow. Asik. Ah, eh. Poske Mas. Ah, eh. Enak to, Mas ya. Kandhani kae. Iki nek cara Madiun Kidul, wah penake jan ra betah ngene kuwi. Pripun? Penak ra betah ngene. Heeh, nek cara kidul lho kuwi. Cara ngene kuwi lho, ngene kuwi sapa ki? Sapa Neha kuwi lho. Wah, penake ra betah. Penak ate ra betah ki piye aku. Aku nggak bingung kok kata-katane wong kidulan iki. Nah, iya. Pokok nek poho enak kaya iya. Iya. Nah, sing leres niku lho, Pak jane. Lek penak niku. Iya, ngoten. Lho, nggih to, lek penak ra betah niku pripun? Ya wis. Nggih. Jenengan ampun ngeyel. Rupamu ayu aku seneng ngalah. Tak wakili Mas, tak wakili Mas. Aku makili Mas ya kan. Nggih. Ya, ya deh. Kang Mas Kang Tok, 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 tok. Batisah. Asik. Kurin lestarine. Tan ana ingkang delunge nyambung akibate aku
betah tenan. Lah nggih oh sing tukang sol nggih ngoten kok sampean. Pripun? Kicau mania ngoten iki lho. Oh. Dangak kata. Nggih, senengane kok yo ndangan-ndangak to Mas. Dangak. Nembak, dangak. Manuknya ndangak-ndangak niku. Arek oh, enak saiki. Wong lan gawe nek koyo ngene kok kon kicau-kicau mania iki lho. Ya iya lah. Wes aja mancing aku lho, Dut. Boten kula niku lho. Bon, lanjut. Ah iya, alah. Dan. Iki lho. Pokoke kayak ngene. Besok bener anu nyun sewu sambene dados napa, Duk? Kula. Nggih. Kok pada kula gedhuk to, Mas? Aku bakul manuk. Iyaho. Oh, iho. Panduke gawe ibu caki. Jenengan niku pahak, Pak. Nggih. Ya. Mendah poyo kita sika urip lan tanpa masih poyo jor lahir putri selestio terus bisa yo Oke, Yoni karo Aldi iso. Oh, ali. Oke. Nggih. Oh iya. Modele kayak nyawer-nyawero. Gumun aku. Iki lho apik ya ngene iki lho. patungan ngoten Sip. Pak. Sip ya ngene iki. Wah, aku mangan apa? Pak, sinten sing ngagem Pak asmane sinten? Pak Sakri. Dalang no jenengan. Pun sedo iki. Lho, nyun sewu. Pak Sakri dalang Medion niku bapake Mas Adit sing 4 tahun mayang ngriki niku. Hah? Apa? Ya. Oh, nganggo gondo. Apal. Biyen yo sapa? Gondo Susakri. Ngene anu pamane ngundang Bagong no. Bagong, dalem Kakang Mas ngene iki. Ya, saiki sing hot ya. Nggawa kendang tong kok ora digunakake apa. Srambat. Ya. Ayo Raden.
Sugeng dalu, Sugeng enjing, Pak. Enjing kok dalu. Deh. Semangat nggih, Dek. Alhamdulillah semangat Fatimah. Nah, kowe ngantek kurang ajar ya. Pripun? Kowe nek ndereke ommu mbok semangat-semangati kowe nek pakmu ngantek. Kaya ngene kurang semangat iki jane bapak iki jane nek niteni aku ki piye? Masa kaya ngene sing mbok arani ora semangat iki jane piye? Aku ki ngandhake. Oh, ngandhake. Kok aku mbok seneni anakmu ya. Lho sing bapak iki aku malah mbok seneni. Ya iya karo wong tuwa iki sing hormat. Lho, contone kalau contone kaya ommu ngawi ke. Om Joko kae. Ke tansah mituhu marang dawuhe wong tuwa. Kuwi wis cilik dipuk-ipuk karo simbahmu, ya ta? Saiki dadi piyai hebat, piyai sing ketampa, duwe garwa ya elok lho. Kehidupane kaya ngono. Ngono kuwi contonen. Kowe iki saiki iki semester pira sekolah? Semester kalih Kuliah ning ndi? UNS Nah, jupuk apa? komputer. Loh, maling kowe. Lho. Maling kowe. Orang jupuk jurusan pendidikan bahasa Jawa. Nah, ngono. Nggih, Pak. Sekolah sing tenanan. Ngerti? Ngerti. Bapakmu iki sirah nggo sikil nggo sirah. Akrobat. Maksude bapakmu ki apa ki leh nyambut gawe ki adus keringet. Adus keringet. Ngerti ra? Ora, Adus keringet gak ngerti? gak ngerti. Pura ketut kabeh. Nah. Yang. Dak. Halo. Ya, Oh iya, adus Ada. keringet sampai entek rambutnya. Wah, iki. Nih, ngono iki berarti. Ora ke anak-anak karo wong tuwa, ya. Kok ngandeke entek rambute iki rumangsamu ki apa? Ora ngono yo. Ora ngono piye? Aja ngeten. Biasa. Asam urat. Asal ora untumu. Tensi tinggi. Duwe anak kok kaya ngene. Sekolah sing tenanan. Nggih, Pak. Kowe iki gapelah cita-citamu setinggi langit. Lho. Jadi kejarlah ilmumu hingga negeri Cina. Aduh, mentekan negeri Cina kuliahku ning Solo ngono lho. Iki piye to bocah iki? Peribahasa kuwi. Gapelah cita-citamu hingga ke negeri Cina. Tapi nek wong duwe duit, lah nek ra duwe duit. Ki nganggo kuwi ta? Engko tak bacoke ngantek rapal tak antepi lho ya. Ki tenan lho aku ki nek mbok jang ngantek kowe gak teko nggon. Masmu pandi seneng ra karuane. Ancamane berat. Ya Dok. Napa? Ngaturke sing bernuansa rada ngetan. Gunane kendange tong kuwi lho nggawa ki abot lho. Mau digo tok kutuk blok. Aduh. Gek jarane kaya kopok. Jan adikmu ki ngengkel. Tak kudong. Dung plok. Nani. Tak kudong. Dung plok prang tak. Nan. Iya. Wis. Mbok tabuhi cangkem apa piye? Kowe iki ngenyek yogane Pak Yono api-api kok. Ya, monggo ngaturaken sambel kemangi untuk masyarakat. Ya, dados. Oke.
Oke, aja lungguh sik. Ayo, bukan ana saron. Cinemro cinemo, cinemro cinemoro cinemo ben ngremo. Be, ya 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 ya. Nanjake no. Nanjake sing ngendang lho. Nanjake no. Ayo, kowe nang gone ome lak anu ta didhawuhi gambyong. Nggih. Nek ngono lengger. Nang kene alah, sapale ora apal piye, ora apa pateni. Ngendang toke ora iso ngremo. Apa kuwi? Ya. Ya sak ngidunge kok jajal, ya. Wis to. Ora apa-apa, enek pandu kok diabani. Ya,
cinemro cinema tutok di. Ya. Buka saran. Ayo. Ho. Gentung, prak, pung. Srema asli sampun dados Sanil truk ya Totno nalonanong manene neno ya Pindhan segara ayo tumandang bangunlah kara
Bagi saya seneng kamu gaek-gaek iki. Sesuk nanggap melih kersane sinkron, nggih to? Kersane sinkron sing ben wayangan melih. Ya. Mau wis diaturke cara etanan. Kita nduk ayo. Nggih. Ya. Sakniki cara napa, Pak? Ya, saiki lagu-lagu sing saiki ya dikancani anu Mbak Neha. Ayo Mbak Neha, Nah. sambil di muka. Ya. Mbak Neha tindak mriki. Penontonne wis ngantosi. Domba Neha tindak mriki. Domba Neha. Mbak Neha. Mbak Neha. Meter nuwun. Ayo Kamerun. Kaya apa? Kamerun. Lamuran untumu. Mbah kira nek Kamerun. Saiki sing hot. Coba kaya apa ngaturke lestari. Ya. Pelak. Ya. Lestari. Penek no blimbing kuwi. Ya. Langsung Mas Anto ae. Anggo kaya abdi tuk tung terus malah palaran iki malah. Monggo Mas Anto langsung saking Kendang Jaipong. Tublak kuntak ya.
Neha, Duun, Bon. Duun sinten to? Hah? Kok Duun? sinten? Ora mangkat barang kok. Duh. Wah, pas Mara Santo barang kok ngejem. Mbak Neha kali sinten ayo. Mbak Neha kalih Nduk Ayu. Nah, Apalan. Sinden apalan. Saiki Nduk Reva karo Nganjuk. Mbak Wida, ya. Penak kaya ngene lho. Iku setengah telu punjuk sithik, goro-goro rampung gitu ya. Cakilan cek-cek krukek bar sarapan. Alun-alun no. Cah kene kok padane. Yone pengen melok malah Medion. Ya. Ya ndak. Cumeneng. Tak kunduk, tak kunduk, tak kunduk. Ayo, tak kunduk, tak kunduk, tak kunduk, tak kunduk, tak kunduk, tak kunduk. Eng. Getuk. Lho, penake kaya ngene lho. Sepote gak sangel-angel. Nah, nggih. Tak kunduk. Ya, Dok. Yang hot lagi sekali lagi apa? Ya. Yang hot, Pak. Oke, no. Kicau mania. Oke. Ya. Ninggal Katresna. Ninggal katresnan. Oke. Oke. Yo langsung tarik dari Mas Antok Marwanto ya. Yuk.
Matur nuwun. Kang Gareng, apa le? Diwalik rasane luwih dhisik. Ya. Kang Gareng, apa le? Lan sira Dimas Bagong, dalem Kakang Mas. Sajake kae Ndara arep perang cakil